Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keberadaan musholla al-mu'min, mari kita jadikan sebagai motivasi diri untuk lebih teguh dalam menjalani agama, lebih kuat dalam iman dan takwa, lebih mulia di dalam akhlak, lebih istiqomah dalam beribadah, juga semoga menjadi mediasi turunnya keberkahan untuk seluruh jamaah musholla al-mu'min khususnya dan masyarakat sekitar pada umumnya. Menjalani agama di akhir zaman ini tantangannya sangat berat. Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sudah memberikan peringatan bahwa menjalani agama dengan baik dan benar di zaman akhir itu ibarat memegang bara api. Kalau dipegang terus, tangan terbakar, bahasa Inggrisnya the meloncot. Tapi kalau enggak dipegang, ya terlepas. Sementara akhir-akhir ini banyak terjadi fenomena di tengah-tengah masyarakat kita dalam beragama hanya pada waktu-waktu tertentu saja, di waktu yang lain sudah tidak lagi beragama. Islam hanya dijalankan di tempat-tempat tertentu saja, sedangkan di tempat yang lain Islam sudah ditinggalkan. Padahal kita tahu kewajiban dalam beragama, kewajiban dalam berislam itu harus menyeluruh. Ya ayyuhalladzina amanu dukhulu fis-silmi kaffah. Itu perintah Allah yang termaktub dalam Al-Qur'an. Wahai orang-orang yang beriman, masuklah kalian semua ke dalam Islam secara kafah. Kafah itu artinya universal. Understand? Terima kasih atas yes-nya. Masih yo gak paham kok ngomong yes, aku wis seneng. Menjalankan agama dalam berislam itu harus totalitas, harus menyeluruh, meliputi semua aspek kehidupan kita. Mulai bangun tidur melek sampai tidur lagi harus Islam. Ucapan-ucapan kita harus Islami. Perbuatan-perbuatan kita harus Islami. Perilaku-perilaku kita harus Islami. Cara berpakaian kita harus Islami. Tata pergaulan kita harus Islami. Dalam mendidik anak, dalam berkeluarga harus Islami. Dalam bermuamalah, bersosial kemasyarakatan, jual beli dan sebagainya harus Islami. Bahkan sekujur tubuh kita, mulai ujung rambut sampai ujung kaki, luar dalam harus Islami. Lah saiki usum Islam itu cuma pada tempat tertentu, pada waktu tertentu, di tempat lain, di waktu lain wis gak Islam maneh. Kaya ibu-ibu tawang argo ngene lek nduk nggone pengajian ngene iki pakaiane yo Islam. Iki wong wedok sing teko nduk kene gak ono pakaiane sing gak Islam. Islam kabeh. Brukut rapet sampai semut gak iso mlebu. Tapi lek nduk nggone mall, sorry, kadang pakaiannya transparan.
tembus pandang. Bahannya toko plastik. Lek tepak dunggone tempat-tempat wisata kadang pakai full press body. Melefet, ngafret, mentek-mentek, belenok, nyemok. Itu bahasa Jepangnya pakaian poting pecotot. Ya jangan salahkan kalau anak-anak perempuannya pada nyontoh. Anak-anak sing wedok ya niru gawe rok mini. Yang atas terlalu ke bawah, yang bawah terlalu ke atas. Lah rok namanya sakilan ngene, Bu. Aku tahu diundang nang gone sekolahan. Areke wis gede-gede. Sing wedok pakaiannya ngurok cowok gak cekak sama ini. Masya Allah, nang mulus-mulus roke lho separone pupu iku munggah titik Sidrotul Muntaha. Aku wis kadung diceluk ustad, wis kadung diceluk kiai. Jadi lek werungono-ngono iku yo zikir aku yo kadang astagfirullah, kadang alhamdulillah. Tak pikir-pikir iki musibah tabarokah. Disawang kok ya dosa, gak disawang kok. Itu namanya pakaian bupati, buka paha tinggi-tinggi. Ada yang sekwilda menampakkan sekitar wilayah dada. Masya Allah. Kadang lek gawe gulu lho, Bu. Terlalu ke bawah. Kemenisoren seruwet sampai membelah Bromo karo Semeru. Iku sing gak rakno gunung-gunung kudu mbledhos ae. Di tempat pengajian Islam, tapi di luar udah enggak lagi Islam. Ngapunten. Lek nduk masjid ku koyo Islam-Islamu. Salate seperti manusia paling khusyuk sedunia. Sing nglafatno niat medeni usul. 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 Us usul. Liyane wis berangkat toto adoh dene sik usal. Lek takbiratul ihram ngeses-ngeses sampai melungker-melungker saking khusuke. Allahu akbar. Bacaannya fasih banget. Kabirul hamdi katsirul subhanallah. Dahdud. Duhani fus. In wajhul. Qulat qu. Rukuk lama, sujud lama, salate koyo khusuk-khusuk. Sik tas mudun teko masjid nyolong sandal. Iki arane nduk njero masjid Islam metu wis gak Islam maneh. Ngapunten. Lek zikir koyo mantep-mantep kok. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Tapi duwe utang gak nyaur. Wonten apa mboten? Ono. Iki wonge teko. Aku tahu persis. Oke, wonge nggih kodhong warnane abang. Lek wiridan ae. Astagfirullah. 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 Arep muter tasbih wer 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 wer. Protol tasbihne. Ganti tasbih meneh. Astagfirullah. Astagfirullah. Stok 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 wer wer wer. Stok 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 wer. Protol maneh. Ganti tasbih. Subhanallah. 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 Wer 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 wer. Subhanallah. Sub. Sub. Tapi sik nganakno dhuwit. Ngutang not dom nyaure cagak listrik. Wonten apa mboten? Niku wonge melu jawab kok. Ono maneh tahlilan niku sik kok berambek rasan-rasan. Penggaweane anjene. Tahlilane wong tawang arga. Sing gawe kodhong-kodhong iki lho.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ae wong lanang la la illallah menawa tak la ilaha illallah. La ilaha illallah. Jarene Mbak Ti kate pegatan niku. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Tak nyongko aku. Padahal yo koyo ana masalah apa-apa wingi aku sik ketemu lho ne pasar wong loro. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Iku adek sido pegatan temen yo ancene Mbak Ti sing gak tepak. La ilaha illallah. Wong bojone yo meneng gak kakan pola ndah niyo koyo bojoku. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ancene Mbak Ti wis lecek ngisor ndukur. La ilaha illallah. Wonten napa mboten sing ngoten? Ngono, iku dunge kuning wong e. Jadi Islamnya itu udah mulai lentur, bahkan luntur dalam beragama, tidak kontinu, gak istiqomah. Di dalam masjid gayae koyok kori, metu teko masjid dadi korak. Nduk njero masjid dzikir, metu kentir. Di majelis taklim seperti terpelajar, keluar jadi kurang ajar. Dijak ngaji koyok beradab, metu dadi biadab. Ini kita tepat diomongi, bu ngerti yo. Ridane Gusti Allah, iku nggo ridhoe wong lanang, ridhoe bojomu. Maka raih ridho suamimu untuk menggapai ridho Tuhanmu. Ngono kuwi yang jawab, nggih. Dorong toto omah mulai ngaji, bojone wis dicamah wisan. Mangkane ta mangkane, sampean kulaan sayur iku pira, coba pira. Ning sampean ge modal iku lak yo kalungku gelangku tak dol, jarine kate dibalekno, sampe saiki yo gurung dibalekno. Sampean niku njaluk menangi dhewe ae nek duwe sampean tak gawe titik ngamuk-ngamuk. Wong lanang karepe dhewe wong wedok usul gak tau digawe. Kaya ngene iki dagang rugi ngene iki coba sampean gelem nurut gone omonganku lah gak kira rugi sampean. Sing lanang kare urip matane tok plorak-plorok. Niku wong e kodonge kembang-kembang wong e. Klambine ireng. Mangkane musala iki kudu iso dadi laboratorium rohani. Gawe nguatno keimanan dan ketakwaan. Gawe lek cekelan nduk nggone agama. Pokoke wong Islam ambek musala, wong Islam ambek masjid, iku gak iso pisah. Hubungane kaya iwak ambek banyu, gak iso pisah. Iwak sing selamat, iwak sing aman iku iwak sing kerasan nduk gone banyu, betah manggon nduk banyu. Wong Tawangarga sing selamat, wong Tawangarga sing aman iku wong Tawangarga sing sregep nduk masjid, betah nduk musala, betah ngaji. Padha karo iwak sing aman selamat iku iwak sing betah kerasan manggon nduk banyu. Ana iwak nang gak betah manggon banyu, ana iwak nang gak kerasan manggon nduk gone banyu, iku tengere iwak kate modar. Mangane lek ana wong Tawangarga nang gak kerasan nang masjid, gak kerasan nduk pengajian, gak kerasan nduk musala, iku berarti wong Tawangarga sing kate atine mati. Jasate jek urip, atine mati. Iku arane apa? Batang mlaku-mlaku. Omahe cedhek ambek musala, omahe cedhek ambek masjid, tapi salate lho gak tau jamaah nduk masjid. Wonten napa mboten? Iya bojomu yu ngono dagang sayur kepengin barokah, penting sayure timbang jamaah. Nggih mboten? Lho yo ngaku iki lek gak kirim saiki bosok temen iki. Gak cocok yo gak tak omongno. Ngene iki mikire suwe ngene iki. Anggitmu syukur jeplak ngono ta. Iki nasihate wong tua-tua iki kok, Bu. Apa iku?
Yo ngadeg terus yo kesel rek. Takokno bojomu. Ngadeg terus iku kesel tak gak. Kono nang ngisor kari. Apan sing ndukur gak kuat ngadeg. Ndukur yo katok. Jare wong sepo-sepo biyen. Agama iku ageman. Agama iku ugeman. Taman ngertos ageman mboten? Ngertos ugeman mboten? Ya Allah kok iso mboten iki iki cara Jawa lho iku. Iku basa Jawa. Saman iki Jawa tak gibas. Wong Jawa nang gak ngerti cara Jawa. Nduk kene wis akeh sing dadi gibas ya. Kakek mangan suket yang ngono iku. Lho, bayam kangkung sawi iku lak suket sih. Ya saking ngene wong argo. Eh wong tawang argoe menggaya bahasane diperhalus sayur-sayuran. Jerakan sayur apa ya jerakan suket asline kok. Sayur apa? Iku bahasa sing diperhalus. Asline ya suket kok. Lho wong Jawa nang gak ngerti basa Jawa iku. Apa meneh lek aku ceramahi nggae basa Inggris? Agama iku ageman. Ageman iku pakaian. Jadi agama itu pakaian. Kapanpun dimanapun jangan dilepas. Digawe terus. Agama iku ugeman. Ugeman niku pedoman. Digowo, aja ditinggal. Kapanpun dimanapun asal kita mau memakai agama. Asal kita mau membawa agama. Yakin kita jadi orang baik benar. Yakin kita jadi orang mulia bahagia. Yakin kita jadi orang selamat dunia akhirat. Pokoknya kapan ae nduk endi ae lapo ae agamane digawa, agamane digawe. Aja dilepas, aja diculno, aja ditinggal. Allahumma sholli ala Muhammad. Kenapa orang berbuat jahat? Kenapa orang melakukan maksiat? Kenapa orang berbuat dosa? Sebab agamanya lagi gak dipakai. Agamane lo diculno. Agamane gak digowo. Agamane ditinggal. Janji agamane digawe, agamane digowo. Gak kira nakal. Gak kira elek. Gak kira nyimpang, gak kira melanggar, gak kira maksiat, gak kira zalim, gak kira dosa. Apa wong kok nyolong? Ya mergo agamane gak digowo. Agamane gak digawe. Mangkene gurung tau ana bu copet nyaut tas nang karo maca bismillah Allahu akbar. Brr, gak ana. Gak ana. Wong zina nang tawasul dhisik. Gak ono. Masa kata zina leren ila hadratin nabil mustafa rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mari saudari begengge kita baca Fatihah dulu, semoga pertingkiringan kita dibarokai Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. Ya cangkemmu ditungkai malaikat. Anjene agamane gak digawe, agamane gak digowo. Andaikan selalu membawa agama, selalu memakai agama, kapanpun dimanapun dalam situasi kondisi bagaimanapun, gak ada pejabat yang korupsi. Anjene agamane gak digowo, anjene agamane gak digawe. Wes mangkane sampean lek kepengin selamat, kapan ae nduk endi ae lapo ae, agamane aja ditinggal. Agamane aja diculno. Gawon terus, gawiyen terus. Paham? Allahumma sholli ala Muhammad.
Dengan agama manusia bisa merengkuh bahagia. Agama iku nggone ndok ati. Gak ndok KTP. Bukan cuma identitas, bukan cuma formalitas. Mbok ati rungokno kok. Lah bahagia iku nggone yo ndok ati. Banyak orang yang salah mengerti. Dikira bahagia itu soal materi, padahal bukan. Bahagia itu soal hati. Bahagia bukan menyangkut harta, tapi bahagia itu menyangkut rasa. Lewong tawang argo gini umumnya nganggep bahagia itu lek soge. Makanya lek enek wong melarat itu diomongno. Bahasane wong melarat iku lak sembuh wong susah koyo awak-awakan ngene iki lho. Orang susah seperti saya. Lek wong melarat itu dibahasakno orang susah. Dipikir wong nek melarat iku mesti uripe susah. Lah nek wong sugih mesti uripe bahagia. Ngono ae. Gak blas. Wake wong sugih gak iso bahagia. Tanahe searat-arat. Vilae lho gak kena dihitung. Duite gak ono serine. Di semua bank dia jadi nasabah, tapi uripe gak bahagia. Dia gak bisa menikmati kekayaannya. Akeh wong melarat, uripe pas-pasan, tapi bahagia. Contoh paling sederhana. Sogeh, apa-apa duwe, apa-apa iso tuku, tapi loro-loron. Enake nduk endi coba? Segalanya punya, gak bisa menikmatinya. Semua makanan bisa dia beli, tapi makan dibatasi. Kate mangan ngene gak oleh, kate mangan ngono gak oleh, kate mangan iki ojo, kate mangan iki ojo, akan pantangan. Kate mangan urang cumi-cumi ojo, kolesterol. Kate mangan sate gak oleh. Darah tinggi. Kate mangan sing legi-legi ojo. Kencing manis coba. Kate mangan suket gak oleh. Apa enak sugih lek modelmu? Ya enakan koyo sampeyan melarat-melarat ngono iku. Tapi sehat. Oh, mangan semangka iso ngerokotin tek sak kulit-kulite. Ngono lho. Mangan urang ya sak sotang-sotange. Sehat, mulane sehat ilau barang. Nggih. Nono. Coba ta Pak, misale sampean duwe bojo wayu kemrusuke ibu semlohe aduhai imut yahud bahenol menomenol. Semok montok mblenep. Coba, tapi bojomu loro-loron, coba. Ayu nang gering-geringen. Dikeloni nang kumat mengine yo. Wis krok krok krok. Nang ngeloni bojo padha karo ngeloni traktor. Waduh ae Bu misalnya sampean di bojo guanteng gagah gede dukur, duite akeh. Tapi loro-loron diobat abitno nang meneng. Wis dihoncat ancitno lho gak ono sing ngungkil-ngungkil babar pisan. Nang merem ae bingung sampean. Iki urip ta mati sih wong iki. Kaya opo? Kaya atukan elek-elek sehat. Kena digawe seret-seretan. Lho maksudnya lek udan deres gentenge bocor yo lho Bu. Nek diseret diunggahno ngono lho. Lho. Soge duwite akeh, mobile akeh. Mobile lho jejer 17, mewah-mewah kabeh, paling murah regane 2 miliar. Tapi dene kena stroke berat. Nek gak iso numpaki mobile, sing numpaki mobile pembantune, supire. Dia ini terima disorong geledekan lalu lenggone kursi roda wis stroke berat wis keple kabeh karing ini tok ini tok siapa ngomong persis mo matur suwun ini dikai contoh malah di persis-persis
Ada lagi yang beranggapan bahagia itu katanya kalau punya pangkat, jabatan, kedudukan bahagia. Terus sampean pikir sing gak duwe pangkat kowe sing dongsong-dongsong pinggir pager yo. Terus gak iso bahagia ngono ah. Yo gak. Sampean tak kandhani yo. Eh, zaman koyo ngene iki, wong sing duwe pangkat-pangkat iku malah gak iso tenang uripe, turu gak iso tanek. Ketap, ketip, kelam, kelom. Lah wong diawasi terus. Tabungannya diaudit, kekayaannya diperiksa. Gak iso tenang, enakan sampean sapa sing kate mriksa sampean? Kucing rembes gak duwe kok. Nah sekarang denger toh? Lapa aku bakal sehat soalnya iki ana informasi bi wong kene gurung krungu ya. Kula niku wis keliling Indonesia. Sak marine pandemi Ibu. Jangan merasa aman. Ini ada penyakit varian baru yang sangat berbahaya. Lebih berbahaya dari COVID, lebih berbahaya dari Corona, lebih berbahaya dari Delta, lebih berbahaya dari Omicron. Wis pokoknya muga-muga tawa ngargo selamat kabeh. Penyakit itu diantara nih, rumakno. Ono penyakit kelumpuan. Cekili moro-moro lumpuh. Serius. Cekili moro-moro lumpuh. Wah, kaya saya ini, Bu. Kok gati-gatain no sih, aku? Sekel iki lek dijak nang mall, munggah mudun ping 17 kuat. Nang pasar yang ngubengi pasar sampai ping 20 kuat. Tapi omah tutuk masjid jarake tutuk musala jarake 15 meter iku krungu adzan dijak berangkat sikile gak kuat. Lumpuh yo. Tambah nono. Apan gak waras awas lho yo diamputasi ambek Gusti Allah. Sikile lumpuh yo. Woi, dijak ngaji ini lho, sik gorong setengah jam, wis gringgingen selonjor, silo, mereng nengen, mereng ngiwo metungkruk, lho iko tapi lho ngerasani tonggo lho, telung jam, petang jam ya kuat sikil lumpuh lho wakeh wong lanang ngono iku tahlilan, yasinan, manakipan, istighosan 15 menit wis gringgingen panas bokonge. Tapi nek nang warunge rondo isok istiqomah duduk khusuk tawadhu nang betah lumpuh iku sing ngene tambah nono ada lagi penyakit tuli bahasa Inggrisnya the dublek nih kopeng ini loh kopeng apan dijangur ngono sing api-api itu gak melebu ngono ta lah HP lu gak dikei nada dering, cuma getar tok per. Waduh lendele HP. Ngono ku getar krungu. Masak nang dapur iki lho, goreng iwak. HP-ne nang bali getar krungu. Ngelawayu demi memenuhi panggilan HP. Speakere musala pau banter. Hayya 'ala sholat gak krungu buktine ya gak moro wonten apa mboten iku kopok penyakiten lho iku kopeng lek dijak ngrungokno murattal bacaan Quran dijak ngrungokno selawatan gak mlebu blas dikei pengajian dikei ngaji ini gak paham
Pokoke lek diwarahi sing apik-apik ngono iku, mlebu kuping tengen, metu kuping kiwa. Tengen. Lek metu kuping kiwa sik lumayan, sik diliwati sik iki mendal. Gak nyaut blas. Woi. Tapi lek dicang ngrungokno dangdut koplo. Mlebu sret. Mancep nggone utek njeduk ndok ati. Nggih. Ya daimal fadli 'ala al-bariyah ya basiqal yadaini bil 'adiyah. Terus. Loh. Wes ta babae. Law anzalna hadzal qur'ana 'ala jabalin la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khasyatillah. Terusna. Allah ya. Olehmu nerusna Allah. Ah terus iki terusna. Wong kang ini ka saing-saing ke. Nah, semangat. Ta oh ya oh. Para gendeng-gendeng sekalian. Lha iku jenenge kuping kopok. Lha nek iku kok apal? Lho antene kulino. Maneh. Ada penyakit yang lebih parah. Penyakit kebutaan. Ini penyakit bahasa Inggrisnya the paycheck. Yuka kasar harus tak kayak the paycheck. Bahasa Arabnya al picok. Ono ale. Meripat ya. Meripat iki lek dijak maca tulisan nduk gone HP sing renik-renik cilik-cilik ya cetok ya ketok. Ya betah 3 jam 4 jam betah. Padahal tulisannya cilik-cilik lho. Nduk IG, nduk TikTok, nduk Facebook, nduk Twitter, nduk chattingan WA, cilik-cilik tulisannya cetok betah 3 jam 4 jam. Sementara Al-Qur'an sing sak mono mbane tulisane gedhi-gedhi gak ketok. Nyatane gak tau diwaca. Wonten napa mboten? Tawang arga wonten napa mboten? Nah, iku kena penyakit al sing mantep to kol-kolae al picok. Udahlah, udah saya nanya. Saya nanya dijawab ya. Jawab ya. Oke, tanganmu lebih banyak mana? Pegang HP sama pegang Quran. Tanganmu lebih banyak mana? Muter tasbih sama utek-utek HP. Sama matamu lebih banyak mana yuk matamu juga matamu ya juga yang seragam ya matamu juga guriku ini matamu ya iya ya mataku juga sopo sih ngomong meso sopo aku pakai bahasa Indonesia kok. Terus bahasa halusnya gimana? Lah iya. Wis tak geleki basa aluse gak nemu aku. Makane yo matamu iku ketemunya. Matamu lebih banyak mana? Melihat Quran sama mentelengi HP. Bombo. Ya wis meneh nduk akhirat njaluk syafaate Samsung. Kok njaluk barokah opo iku?
Ojo ate arep-arep syafaate Quran. Quran ge pajangan tok, ge duwe-duwean, ge weden tekus. Kualat temen gak tau maca. Mangkel lho. Mangkane iku aku lek ngarani setan gepeng yo ngene. Gara-gara iku akeh wong sing ado teko pangeran. Ngono lho. Wong biyen niku lek mari maghrib maca Quran masih yo gratul-gratul. Nggih lampu oblek iki lho. Kacamata iku wandel ambek mecicil-mecicil. Maca Quran lek mari maghrib. Saiki coba disensus sak tawang harga yo lek mari maghrib. Sing maca Quran ana wong pira, sing TikTokan ana wong pira. Wis tuwa iki lho, wis mengkeret kabeh. Ngene iki sik. Aku tau weruh tawang harga mae. Kon gak isin nang putumu.